kau pecel iwak jaran, awak kesel gak tau bayaran. Glodak. Lak ngono to, Guk. Iki apa jarene bos sing gak teli? Piye bos? Ditowandangi dhewe. Tau menane, Beh. Oh gedhi aku. Beh wake. Krune. Aku sembare juwahat karo anak buahku iki. Nyapa tinggal. Turun tangan dhewe. Ngene iki lho tak rewangi jense tak ramo dhewe. Ini ki kabel-kabel aku dhewe. Jane nganggur ya gelem di. Jak kruk. Marai ngene iki jere aku gak tau mbayari iki lho. Jere kok pecel iwak jaran awak kesel gak tau bayaran. Lah lah lo ala riri. Ulangi lagi. Sego pecel iwak jaran awak kesel gak tau bayaran. Glodak. Lah ngono to, Bu. Masuk. Mas Deni Creation. Opo ki? Opo ki? Wis ayo. Iwak teri iwak klothok omong tok jare ngono. Lho iki mang napa cara jensete kurang gede ta ya, Bos? Nggih. Kurang warek. Jadi yang bunyi hanya 7. 7 sap. Ya. Yang bawah. Yang bawah. Pokok semua kan 7. Niki pirang kafe iki? 70. Lho mboten gak ada genset kali sih. Gensete enak tapi kayak batu ces sih, Mas. Beh. Endi nang? Enak powere power bank e, iki ngono e. Niki power bank iki kentekane iki mang. Wes. Niki mang apa cuk bakal ta iki? Waduh. Oh iya 70. Oh iya Mas, piye bos, bos. Dicolno ta nambah iki? Insyaallah. Insyaallah. Semoga truk Tuhan memberkahi. Nah. Beh. Ya iki job Agustus mulutan wis itu, guys. Beh. Iki mang bau ten di, kuncine. Eh? Mang anu. Kate tak ja amang. Di ladeni dhewe digarap-garap dhewe. Fon opo? Ali ID. Walah. Mari kita lah. Kurung roh rahasia nih gak ngunung oh enggak sampai mari jembling.
Boom.